Kal, ayo ngasuh ngombe-ngombe dhisik ngono lho. Kari sithik lho nanggung. Oh, ngono ah. Oke. Lah, penggawean wis mari. Ayo ngasuh sih, ambek ngomongno Dek lho. Dek sapa sih, Kal? Duh, iku lho mosok gak ngerti sih. Sapa sih, Kal? Anake Papari iku lho. Vicky iku ta? Kon kok pancet goblok ae sih jam. Sasa iku lho. Lah kon aja macem-macem iki wis tak uber malah biyen. Loh, kon seneng Sasa ta tibake? Ya iya tah. Aduh, berat. Berat ya apa sih, Kal? Ayo, tak ceritani ambek ngasuh. Oke, ayo. Ngene lho Cam, lek pancen awakmu seneng Sasa, sainganmu berat. Berat ya apa sih, Kal, maksudmu iku? Kon ngerti gak sih, lek Fahri seneng Sasa pisan. Lo, mosok sih, Kal? Oh niku ndek kandhani kok ora percaya. Waduh, berat iki, Kal, berat. Kon ngerti sih, Fahri ku anake wong sugih, ganteng sisan. Lah rupamu kok panci pesok. Oh, laraimu dhewe lo kok cagak, orang ngalor orang ngidul. Saiki lo, Kal, baru mesti rasa seneng Fahri. Lah opo sih Fahri ku Cam? Kan masa gak ngerti, wong kupinge Fahri rada sowak ngono kok. Sowak yo, apa sih maksudmu Jam? Budek Kal. Dengkek iku lho. Alah, masa sih Jam? Wis saiki ayo nutuk karo jrecek nang auto parkiran engko ra dideloni maneh. Oh ngono ah, ayo ndang dik marekno wis rijik-rijike. Oke, ayo. Wis asar arek guru toto parkir iki wae cuma lagi. Oh, lah iku apa tak paranane sih? Rek. Wae toto-toto iki lho. Akeh wong ate nyekar. Ndang wis. Ayo rek, wis jame iki. Nggih, Pak. Awis, nang toto wis sore jan. Kono niku jatahmu saiki wae arek nom-nom lho, blok. Lah. Ngene kita lho. Dik dele lho. Duduk. Kari kopi tok. Oh, kari ngene tok nomro-nomro. Alhamdulillah kopine teko rek. Ya iku sing enteni. Lah iya. Endi kopine iki? Ya kene aku wis. Yo dekek meja. Sapa ngombe? Tak kopi. Nggih. Ireng. Nggih. Silahkan diminum. Alhamdulillah, matur suwun, Pak Kum. Terima kasih, Om.
Oke. Lah iko barek dengkek. Oh iya, lah iku areke. Oh, lah iku do arek adek lagi. Ayo, ayo. Kalau ngandani aku lek kon jaga parkir. Wong kowe ndek kandhani jam 3 kon teko orang lumpuk. Lah aku lali kok. Ora lali nek kono dengkek. Ya wis saiki ana peda teko lho toton wis. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngomong kalau riso. Apa ngerti? Kok kali kena kaji. Amin. Tuan tek. Apa nek? Aduh. Tuan tek. Masih. Asa, Nduk. Oke, Nduk, kasih BNT, Nduk. Apa, Bu? Kasih beli lo, Nduk, entek, tukokno. Apa, Bu? Tolong saya tok noga, kasih Bu entek. Tuku ndek endi, Bu? Yo, tuh orang camu alim. Ndi duwike? Yo. Sasa. Pemane, Bu? Saya suwe yo tuku yo sak kanggo ge masak. Yo. Lo, Sasa, ate nandi sa? Nizam kata tuku basi kilo dek warung. Pendek terno nih Zami lo, Sa. Alah, gak usah wes warungnya ra cedek. Walah, ya wis hati-hati sa. Oh iya Nizam. Ayo wis ngopi dek warungnya Mbak Dwi. Engko lah ketemu Sasa maneh ya. Ayo. Oke. Alhamdulillah, kebetulan lancar. Buka jam 10 isuk. Saiki wis jam 2, lumayan wis. Oleh 2 juta, bonjol sak trit. Yam, duwe kari mek 5.000. Terus sak gelas ae wis yo, paruan. Alah, kere ngono ngejak ngopi. Wis talah manuto. Loh, kok ndi kadang-kadang kok. Ora, kadang dhisik kan. Yo kate nang warunge sampean iki, Bu Wi. Telepore, ketutang akon. Ya kate tuku, masa ada utang. Lah iya, meso pengangguran ngene lek tuku kopi ya iso ta, Bu Wi. Lah iya jam. Ya iya dah. Lu apa main? Gedhe tangan rek. Lah parkir wingi kuwi. Ya wis ta, Bu Wi, dekno kopi sak gelas ae. Anu iki kan. Pas tugas durung mulai, tugas teko tenan ya.
Walah iya Bu Wi, mang aku pedhot sasan di dalan. Ada, lek ngono, karena cilok ae Bu sik ambek ngenteni gak teko. Ora ngono arek. Ya wis rek, terono wis tak gawe sik kilo elek ngono ya terono sik. Lah yo jam. Pari dungaren yo, ora ketok blas. Lah ya iku paling turu kan arek dengkok. Walah mancing sak wen-wen gawe kondol iwak blas. Kok dadine ate dak kaliwak. Gak ada kondol blas yo tak kondol dhewe joranku. Lah, yo iki sing ndak arani pucuk dicinta ulang pun tiba. Boleh mancing ke pondok My Darling di sawah. Aduh, Dik. Tak paranane ah. My Darling, Kang Mas datang. Loh, Dik Sasa. Mas Fahri. Lah sampean teko ndi sih, Dik? Iki lho Mas, teko ngirim bapak di sawah. Lah sampean teko endi sih Mas kok nggawa joran? Ya teko mancing dah, Dik. Kena-kena gocoran ngene. Mosok teko bal-balan. Oh, ngono ah Mas. Yo tadi. Dik, ayo lu ngandi pondok kono lho. Ayo ngasuh si sampean yo paling yo kesel mari ngirim papari. Iya Mas, kesel tenan aku. Wis ayo, Dik. Ayo Mas. Lah, dek gini lho, Dik. Wis sampean nunggu. Oh iya, suwun ya Mas. Iya, Dik. Dik, lah papari lo mulai opo di sawah? Oh, iku lho Mas, bapak maculi galengan. Soalnya sesuk wis ditanduri. Dik, aku lo jan keuangan, temenan. Sedina ora ketemuan rasane uripku ora karo-karuan. Padha Mas, aku ya kangen nang sampean. Sampean ya tambah ayu. Tuh, ya tambah semakin cinta aku, Dik. Duh, Mas Fahri jadi malu deh. Sampai ya tambah ganteng kok Mas. Aduh. Enak-enak pacar Mbak My Darling, jebule ngimpi. Gawe sawah iki. Nah dia arek ngene iki yo.
Wis nyamini kok guru nang kene. Mosok ana dayangan. Tak delok isik lek kono-kono. Kok nggak ono ya? Mosok ono bebas pulang. Coba aja tak delok Loh, kayak arah-arah sih ku. Loh, lapo ya? Mosok ngambil 5 darling. Duh, berat iki. Wis, tak paranane wis. Kadali. Digoleki enggak ono. Jebule ono iki kene. Oh. Lakon tak goleki ndok omahmu lawange kancingan. Heh? Ahe awakmu iku budek ta dengkek. Lah lakare kon nang ndi ae sih lakare? Keturune. Lah kon niku goleki ana apa sih? Kon niku lali tak lali. Ana apa sih Ri? Kon kok metesek mendadak arek? Lah yo Zam, arek iku lho teko-teko mau tesek men. Lah bagianku parkir wingi lho ndi? Arasan yo apa iki? Aduh. Oh, terus iki. Wis ta Zam, tenang ae, bocah aku. Kon iki takoni kok tambah bisi-bisi pedhes su. Kene lho sik lho gua tak critani. Ngombe kopi apa teh Ri? Kon iku lho, ngombe kopi apa teh? Waduh, lek kon jan degek temenan aja Ri. Kon iku lho ngombe kopi ta teh. Anu, kopi wis kan. Kuwi, kopine nambah siji. Oh iya sih, ya teko sih gak sih. Oke, kuwi. Loh, lek kon rasa wis teko. Waduh, mai darling teko. Kene saya gak ono tabunge cek gak kesel sampean. Oh ya Zam, beneran kesel aku. Budal mangko ta iku kok sik keteko ya mene. Ya Zam, rame mang warunge iki aku nyelit payunge jamu alim. Kosok macurek kon pilih ngono. Apa sih Bu sampean iki? Ki lho Bowi tabunge. Mbak tak gak ono tok ya sange Bowi. Saken rasa mulai mang tuku kok. Yo lu gua kono lah kopi sih. Oke Bowi, siap wis. Kuwi, kopine dadi ta gorong? Yo rek wis dadi rek.
Wis, saiki ayo ngopi sik wis. Engko tak critani sejarah duit parkir. Oke. Jancuk. Mas. Aduh. Aduh, jancuk. Yo iki barate wong lilipen. Gak iso nambani apa gak iso nyebut lilipe dhewe iki. Barate wis padha karo loro untu kaya pengawalan nyowok wong gak iso nyowok awakku dhewe. Kudu nang redo ae. Iki wetengen iki maneh loro untune. Nanti anakku mang yo. Aduh. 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 Rasakno iku senengane bengi kloyongan ae. Kapok aku pandungku. Aduh. Nduk. Dalem, Pak. Mending nduk lungguh dulu. Oh, nggih, Pak. Tolong telepono Haikal sih, Nduk. Nggih, Pak. Halo. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Fir. Sampeyan ndendi Mas Haikal? Emange ngono apa, Fir? Sampeyan digoleki Pak E lho. Iki ngopi ndome Bu Wi. Ya wis tak warai Pak E. Assalamualaikum, Mas. Oh iya, Fir. Waalaikumsalam. Pak, lare-lare ten griyane Bu Wi. Oh, ya wis, Nduk. Tak parani rono hari iki. Balik Nduk. Awake metu. Ojo dolen ae lho ya. Nggih, Pak. Dik, aku tak nang arek-arek. Rono Leo sik ya. Ya, wong loro untu sik kobrek kloyongan. Oh, panci pesok yang lumpuh di kene.
Lape kon nglumpuk kene rek. Lah ngono aku ya tukono pisan rek, pop es ae wis. Sampean pesunis bopo. Wih, Apa sih? aku gak enak pop es siji ae. Rasa apa? Ono pop es rasa badek. Iki ana ramenyan, gelem ah. Lho tukokno nyanyi. Ya wis, sembarang. Oh, pipi tembelan ae ngombe popes. Oh, wancen bapak remek. Ono apa sih bapak kok golek aku? Ngene lho rek. Satria Putra Sembodo iki lho. Bakale ono job. Dendi ku bawa. Ya ndek gasek kene ae dhewe. Kapan iku bapak? Ah, 28 Juni bulan ben iki lho rek. Men lek waya latihan teko kabeh lho rek. Hei, krungu kon. Krungu bapak. Apa? Mangan bakso sih. Bakso nyambe pangan. Yo enak iku bapak. Wadah. Lah enak rek iki. Lek gak tambani kupinge. Wis. Meneh nang omah. Tambane kopi sing dengkek yo. Siap bapak. Pak, Ono apa to, Nduk? ten griya wonten tamu madosi sampean. Tamu sapa, Nduk? Mboten semerap terus tiang Jakarta. Ya wis. Kok ngenteni dulu. Bapak mari mulai. Nggih, Pak. Dayo sapa sih bapak kok asli teko Jakarta? Ya ngene iki rek. Lek wong penting, daerah teko ndi padha teko kabeh. Saiki wong Jakarta ro dhewe ya. Wingi ambek winginane wong Australia mek Jerman. Lho ya. Lah apa sih wong ngadadak kok nang omahe sampean niku? Itu kayak water ambek 02. Lah kon gak ro ta? Nek mburitane omahmu duwe perusahaan 02. Loh ya, kandhane yang gletek ae. Woi. Papas kondi. Kowe men desi. Wis nyalain ki lho mari es mulai. Wong kok sabarane dhuwur gendeng. Nyo. Ini tuh kalau ngono kan nyotot barang. Oke wi. Aduh, janto. Kapok. Lakane loro untuk kok ngombe pop es. Ancene dukun pedhot iki. Lho, apa sampean bawa? Aku lali lek loro untu. Jancuk i. Walah men iki wis lara untu pesen es. Kok nggih. Lah yo Zam, duwe bopong ngene kok pikunan. Aduh. Oh niku ora tambah nulungi. Tambah kon paido. Wis rek. Aku tak mulai nemoni dayohku yo. Aja lali. Pari meneh kok nang omahku tak tambanane dengkeke. Iya, Bapak. Oke, Bapak. Ya rek, tak tutuk neman.
Wis rek, ayo mulai. Meneh nambah Novari, namanya Pokok Bolang. Ya wis kal, bayan kabeh mulai wis lak magrib iki. Kuwi, Apa? ndak pira kabeh iki Bui. Kabeh tak selawe. Waduh, bekku kali 5.000 Bui. Loh kan, bener aku, ujung-ujungnya utang. Oh alah kere.